Dimas Werkudara, aku krungu kabar yen si Adi ora gelem nganggo basa marang sapa wae. Apa sebabe wong bisa ngucap alus nanging niate ngasorake liyan. awik namastu namo sidam kaki Bratasena Yosi Werkudara ya Bima sayektine sing mbok goleki iku ora ado saka kene. Iki dudu perangku Dursasana. Iki mung tandha yen tumindak bener ora bisa dipateni nganggo bata lan geni. Werkudara, ayo kowe ngremehke aku. Awik namastu namo sidam kaki Bratasena Yosi Werkudara ya Bima sayektine sing mbok goleki iku ora ado saka kene. Sira wis meh ketekan, Nger. Wah, selamine gesang kula mboten nate ndodhok, mboten nate nyembah lan mboten nate basa. Nanging kenging menapa sareng wonten ngajeng paduka kula lajeng kados mekaten. Sejatosipun paduka menika sinten? Ulun Sang Dewa Ruci ya Ruci Dewa. Sejatining Bima ingkang mengko sira bakal sumurup marang kajaten. Wah, pukulun. Kenging menapa paduka dedunung wonten dasaring seganten? Sawangen iki wis dudu dasaring segara meneh. Nanging sira bakal rumangsa tentrem, sira rumangsa jenak dedunung ana ing kene. Inggih tetela mekaten pukulun. Kenging menapa kula mboten kedayan dening ademing toya. Iki wis tunggal jatining kahanan. Nadyan to mung lagi ngicipi, durung sak utuhe nanging sira wis bakal ngrasakake dayane. Pukulun, enggal katetahing pundi dunungipun banyu suci Pawitrasari. Tumuli badhe kula pundi pukulun? Ya Nger. Mara gage sawetara lungguha kang prayoga. Iki mengko bakal ana wigati ingkang tumrap lelakonira. Yaiku ulun bakal nuduhake gambuhing kawula lan Gusti ingkang pindhane kaya curiga apa dene warangkane supaya sira bisa meneng lan dumunung Nger Bratasena. Wah, inggih ngestoaken dawuh pukulun. Nger Bima, Wonten dawuh. sejatine iku klebu uga sastra Jendra Hayuningrat. Liripun kados pundi?
Sastra iku piwulang kawruh utawa ngilmu. Harja kuwi becik utawa utama. Indra kuwi ratu. Hayu kuwi wilujeng utawa rahayu. Rat kuwi jagat. Tegese sing mbok goleki kasampurnan mau tetungguling piwulang utawa utama ingkang gawe padhang lan tentrem. Waduh Pukulun, saya bingah raos sing manah daya-daya enggal kepengin ngregem mustika menika ingkang winastan kawruh kasampurnan. Yo, iku sifat kajaten yaiku keplok ing tindak lair karo resik ing batin. Uripe manungsa ing alam donya bebasan mung sak silire bawang. Uripe manungsa iku sejatine ora suwe. Werdine sedhela banget lamun katanding wektu kang bakal dilakoni ana ing alam langgeng. Marmane lamun urip mung sedhela iki mau ora diiseni, ora digunakake kanthi patitis. Mesti bakal tuna lire tumindak sing patitis ngombe banyu wening. Ngiluta ngilmu kang murakapi tumrap marang urip lan pati. Bisa nyumurupi saka ngendi urip iki menyang endi paraning urip lan weruh kanthi temen adedasan pikir kang maton. Inggih ngaturaken panuwun. Mara gage sira bakal luwih cetha maneh menawa sira sena lumebu ana ing guwa Garba Ulun. Pareng saged kalampahan kula nuwun sewu. Kula ageng inggil paduka namung semanten. Aja meneh jeneng sira. Tikel kaping 10 jeneng sira bisa klebu ana ing Angga Ulun. Ngaturaken panuwun Pukulun. Ngestokaken dawuh. Sira wis weruh marang jatining uripira. Baliya marang papanira sebarna kawruh kajatening urip iki supaya piguna tumrap rahayuning donya. Dimas Werkudara, aku krungu kabar yen si Adi ora gelem nganggo basa marang sapa wae. Apa sebabe, Yai? Barep kakangku, aku wis manut rasa atiku. Basa kuwi kadang kalane gawe tutup ati. Wong bisa ngucap alus nanging niate ngasorake liyan. Aku ora kepengin kaya mangkono. Aku luwih seneng nganggo basa ngoko nanging jujur ora ana sing tak delikake. Basa menika pralambang ngugemi dening sedayanipun tiyang. Bilih boten basa kados pundi tiyang menika saged mangertosi pundi ingkang kedah dipun ugemi kaliyan pundi ingkang dados kawula. Jlamprong ngajeni iku ana ing ati, dudu saka ukara kang diucap. Nanging sapa sing atine resik lan tembunge senajan kasar tetep nggawa padhang. Nanging sing atine peteng, tembunge alus kaya madu, isine racun. Ingkang mekaten Kakang, sedayanipun tiyang menika dereng saged mangertosi bilih sedaya tumindakipun menika kedah ngemotaken rasa. Boten wonten paugeranipun ingkang dados wewates. Paugeran iku kudu diugemi, nanging ora kudu mateni rasa sejati. Aku ora nyacat tatanan basa, nanging aku ora gelem yen basa kuwi dadi topeng kanggo ngapusi rasa. Dimas Werkudara, saben tembungmu ana benere. Nanging Yai, bener tanpa tumata bisa marakake padu. Ngajeni wong liya iku uga wujuding dharma.
Muga si Adi bisa dadi pepadhanging dalan. Ora ngrusak tatanan unggah-ungguh nanging uga ninggal rasa sejati. Aku manut Kakang. Nanging yen ana sing ngalangi aku ngucap jujur, luwih becik aku meneng tinimbang kocap sing ora ana wujude. Mamat Sengguni, menapa panjenengan sampun kepireng pawartos saking Amarta? Menika wonten pawartos Werkudara boten purun basa ingkang sinten kemawon. Kanthi para priyayi ugi, menapa Werkudara sampun boten ngugemi ungguh basa? Nun inggih. Kula sampun mireng pawartos kala wau. Werkudara inggih satriya jujur ananging watakipun boten wonten rasa tataning tembung. Menawi boten dipun tandani, saged nuwuhake rusaking tata krami. Basa menika boten namung pangucap, nanging basa menika pralambang derajat kalihan pangajen. Lole. Kula nuwun sewu, Nger. Kula mireng padhang panengen perkawis tumindake Werkudara ingkang boten purun ngatur basa. Nanging basa menika wonten wujudipun, inggih menika basa gumathuk lan basa sejati. Basa gumathuk krama, undha usuk lan unggah-ungguh. Nanging basa sejati menika suraising manah. Apa Durna? Tegesipun menika kados pundi? Kula remen bilih tatanan krama menika dipun ugemi. Leres, Nger. Tatanan krama punika wajib. Nanging sampun dangu kula sinau wong ingkang krama nanging boten jujur punika ngrajang dharma. Wong ingkang ngukuh nanging tulus punika asring luwih wicaksana. Nanging Begawan, menapa saged dipun tampi bilih satriya boten ngajeni basa marang ratu lan para priyayi? Dek Cuning, aja mengandel marang tembung ing lati. Ana tembung alus sing dadi wesi vaja. Lan ana tembung kasar sing isine tirta amerta. Nanging Werkudara kuwi angkuh boten purun lulut. Angkuh iku dudu amarga tembung kasar. Angkuh iku yen wong wis ora gelem ngrungokake rasa. Kowe Dursasana asring ngendika alus, nanging murubing atimu kaya geni. Sinuwun, aja gampil njupuk paukuman. Werkudara punika murid kula ingkang paling jujur werna-wernane. Kasar cangkemi nanging resik batinipun. Wong kados mekaten ora gampang dipun temtokake dosane. Apa Durna? Menapa prayoginipun kula nimbali Werkudara sowan? Nanging kula uga mangertosi bilih Werkudara menika boten saged diukur saking ukaranipun. Werkudara menika nggadhahi ati kang jembar lan boten remen apus krama. Pok menawi tembungipun boten alus, sedaya tiyang menika saged niru. Wah, aku ngaturake basa Durna bapakku. Aku krasa yen sowan mrene dudu kanggo nandingi kridamu, nanging kanggo njlentrehake rasa. Tatanan basa kuwi kudu kawruh luhur, nanging yen mung dadi kocape lambe ora ana gunane. Basa kang sejati dumunung ing budi lan tumindak,
dudu mung ing pangucap. Aku ora sengit marang kowe. Nanging aku ora bisa nampa yen tatanan negara mbok rusak sakarepe dhewe. Yen saben ucap saucap sakarepe dhewe, banjur negara iki bakal rusak. Apa ora luwih becik yen kowe manut unggah-ungguh dadi tulodo satriya sejati? Werkudara, tembungmu katon luhur nanging isine racun. Apa ora luwih becik meneng tinimbang ngandharake piwulang sing ora pantes kanggo para kawula? Paman Sengkuni, meneng ora mesti tandha wicaksana. Ana wektu ngendi kang dadi bebener kang diucap, senajan ora disenengi. Yen tembungku ora becik, muga Gusti kang ngadili. Kowe wis wani ngrusak tatanan. Iki ora mung bab basa, nanging bab ajining negara. Kowe ora pantes dadi satriya Pandhawa yen ora ngajeni tatanan unggah-ungguh basa. Ajining negara ana ing sifat adil lan bener, dudu mung tata basa. Aku ora ngrusak tatanan basa, nanging aku gelem yen basa kuwi dadi tombak cucukan negara Ngastina. Koko Prabu Duryudana mugi bisa lenggah ing penggalih Werkudara dudu mungsuh, nanging pepadang kang ngelingake awake dhewe kabeh supaya ora rumangsa gedhe karo tata tembung. Para satriya ngatos-ngatosa perkara tembung kang sejati ora bisa diukur saka tembung wae, nanging saka rasa tresna marang sesami. Wong sing bisa ngajeni liyan nganggo rasane ngati senadyan nganggo basa ngoko iku luwih mulya tinimbang sing nganggo krama nanging atine isih ana rasa kang ala. Saiki aku ngerti, tumindak bener lan tataning basa kuwi kudu dadi siji. Tembung kudu dadi pangiloning ati, dudu tamenging pamrih. Sapa sing bisa nyawiji antarane budi lan basa, iku sejatining satriya. Werkudara, kowe wis nglangkahi perang tanpa getih. Iku luwih abot tinimbang tanding gegaman. Kowe bisa ngerteni rasa angkara kang manggon ana ing punjering rasamu. Lakumu dadi tulodo kanggo wong akeh. Tata basa kuwi ora mung pangucap nanging lakuning dharma. Yai Duryudana, Werkudara. Padha eling. Dewa ora seneng weruh getih milih. Amarga royokan tata lakuning tembung. Basa kang alus kuwi dudu gaman, nanging pangiloning rasa. Yen basa dadi gaman, jagat bakal remuk. Mudeng ora? Koko Prabu, kula namung ngreksa tata lakuning basa ing negari. Bilih sedayanipun tiyang menika sami boten ngugemi basa, sinten ingkang ngajeni ratu? Yai Prabu, tata krama tanpa suraosing manah inggih menika suraos basa Uda. Bilih suraos tata krama menika boten anggadhahi ancas kedah nyawiji kados ilining banyu segara, Yai.
Aku ora bisa manut yen tembung dadi topeng kang nutupi ati. Laku satriya iku kudu nyawiji antarane tembung lan tumindak. Pandhawa lan Kurawa kudu padha eling yen bener ora bisa digayuh kanthi ngasorake. Hei, pon, bilih kados mekaten Werkudara mboten ngajeni ratu. Tak tantang dinten menika, kula mboten remen bilih dheweke satriya. Sare Dursasana, kowe kudu eling. Werkudara iku ora mung gagah, nanging uga asis ing kaprawiran lan kawruh rasa. Yen perang karo dheweke kudu nganggo akal, ora mung kadekdayan. Nanging aja susut. Kowe kudu wani ndadekake bebener miturut dalane Kurawa. Hei, man, kula menika taksih kersa nandingi si Werkudara. Arep tak bothake menawi getih Kurawa menika dereng mili. Para prajurit Kurawa, dina iki wancine wis tumandang. Werkudara wis ora pantes diarani satriya. Werkudara wis nglanggar tata lakuning basa, ora ngajeni unda usuk lan ora wani nyunggi karsa ratu. Dimas Werkudara, sira elinga ya Yayi. Perang iki ora mung perang gegaman. Yen sira ngetokake krada sirna bebener kuwi, yen sira sareh Gusti paring dalan kang luwih jembar Yayi. Sabar wis tak lakoni suwe. Nanging yen sabar dadi sebab tumindake dharma tambah murakapi, apa gunane dharma? Aku ora perang amarga ambek, nanging amarga kudu ngadekake bebener. Bilih yektosipun kedah bidal, kula nyuwun sih gunging samudra pangaksami. Mboten ngantos gedih menika dados muntapipun. Menawi kedah sampyuh ing palagan, peranganipun menika ngagem suraos rasa. Wah, aku ngerti yen rasa luwih landhep tinimbang gaman. Nanging nalika wong ala ngasorake rasa kang bener, ora mung dadi sesanti tanpa pakarti. Talining prasapa mangikat jiwa. Aku sang bakal mukti sumpahe netepi janji burung ring jati diri. Werkudara, sira sing darani satriya ngamarta, sing darani gudur lan wani. Angin saiki aku takon napa sira isih wani nandingi kadikdayanku? Yen sira satriya jati, ayo marang tanpa solas. Dursasana, aku ora perang karo bocah edan sing lali tumindak bener. Nanging yen kowe kepengin sinau rasa satriya sejati, ayo dak paring piwulang nganggo olah rasa. Ora ana piwulang saka wong sing ora ngajeni ratu. Ayo, maju. Iki dudu perangku, Dursasana.
Iki mung tondo yen tumindak bener ora bisa dipateni nganggo basa lan geni. Werkudara, ayo kowe ngremehke aku. Werkudara, kowe wis menang ora nganggo gegaman nanging nganggo kawruh rasa. Menang tanpa mateni kuwi minangka puncaking dharma satriya. Nanging elinga, isih ana perang luwih gedhe, yaiku perang kelawan hawa nepsune dhewe. Jlitheng kakangku, saiki aku nyawiji karo rasa sejati. Yen bener ora butuh pamrih, nanging kudu ditindakke kanthi ikhlas. Yai, bener ora butuh sesotya, nanging bebener kuwi kudu nguripi rasane atine manungsa. Dimas Werkudara, kahanan wis tida-tida, nanging ana pawongan sing isih ora mangerteni tumindakmu. Ing sabanjure piwulang apa kang siadi rasa saka kedadian mau, Yai? Koko Prabu, aku nyumurupi basa sejati ora dumunung ing pangucap, nanging basa kang sejati ana ing ati lan tumindak. Wong sing bisa alus nanging ora ngugemi rasa welas iku mung ngapusi awake dhewe. Nanging wong sing tulus senajan tembunge kasar iku sejati luwih mulya. Bilih piwulang menika kedah dimangertosi kanthi rasa, boten namung dikepirengaken. Saben tembung menika kados jemparing. Bilih medal saking manah kang wening bakal jalari pepadang, nanging bilih medal saking manah kang ala bakal dados racun. Tiang Jawi rumiyin ngendika, basa iku rasa kang katon, nanging rasa tanpa buti bakal dadi eri. Dene buti tanpa bakal garing kados lemah boten kenging banyu, dados sedayanipun kedah manunggal. Aku wis ngerteni yen basa iku ora mung tata tembung, nanging kuwi tataning laku. Wong sing ngajeni senadyan ora nganggo basa bakal tetep ngajeni, nanging sing mung nganggo basa alus kanggo ngapusi iku nglanggar dharma. Kakangku,
Aku wis nglakoni pirang-pirang perkara, nanging sing durung rampung rasa ing jero atiku. Apa Gusti ngowahi kawruh papakan basa lan rasa? Werkudara, kawruh iku kaya banyu. Nalika mlebu ing adah cilik katon winates nanging yen mlebu ing segara dadi ora ana watese. Wong sing ngerti rasa bakal ngerti yen basa mung sarana. Dudu tujuan. Basa sejati ana ing kasucening diri. Nanging aku wedi yen wong-wong mung gawe unggah-ungguh basa kang ora ngerti sejatining tembung kuwi. Iya, Werkudara. Nanging ora kena banjur nyingkiri tatanan. Basa iku rakit, rasa iku segara. Tanpa rakit, wong ora bisa nyebrang. Tanpa segara, rakit ora ana gunane. Satriya sejati kudu bisa nyawiji perkara loro. Kudu bisa nyawijikake perkara loro kuwi mau. Iya, aku ngerti. Dene perang kang sejati kudu tanding karo manungsa, nanging tanding karo rasa congkrah ing atine dhewe. Nalika manungsa wis ora gumunggung karo basa, nanging tulus ing rasa, iku tandane wis nyawiji karo dharma. Sira wis tekan tatar kasampurnan satriya, Yai. Aduh jagat iki kok rame dhewe. Sing nganggo krama dicurigani, sing ora nganggo krama disalah-salahake. Kabeh padha rebutan mulut, ora rebutan ati. Truk. Ngapa sliramu kok mlaku kaya kewan kena paku? Lah iki gara-gara padha rebutan basa iki, aku kan dadi bingung. Nek ngomong kasar diarani ora duwe unggah-ungguh, nanging nek ngomong alus malah dikira ngrasani. Lah iki kudu piye? Mbok menawa aku kudu nganggo basa isyarat wae ngene iki. Aku ngerti solusine. Wiwit dina iki aku mung nganggo basa Bagong. Sing penting banter lan jelas. Lah basa Bagong iku kepiye, Gong? Contone sugeng enjing para sedulur. Sing penting ora usah ruwet. Lah kuwi padha wae karo ora nganggo krama, Gong. Sing penting ati gawe seneng. Wong basa kuwi mung slimut, sing penting awake ora teles. Le, kowe kabeh iki kok dadak padha pinter basa. Sing arep tak omongke kuwi sing prasaja wae. Basa apik tanpa ati mung dadi gula-gula sing garing. Ati apik tanpa basa mung dadi banyu tumpah. Wong urip kudu nganggo loro-lorone. Nggih, Bapak. Nanging tiyang jaman sakmenika kok kathah ingkang ngendika manis nanging atine pait. Lah kuwi sebabe jagat dadi rame. Wong padha rebutan swara dudu rebutan rasa. Nek ngono, Pak Semar menawa Werkudara ora gelem basa krama, kuwi ora masalah to. Soale sing penting atine jujur. Lah restruk. Nanging satriya kudu bisa ngugemi basa lan rasa. Aduh. Ora mung siji wae, Werkudara iku jujur. Nanging isih kudu ngendhaleni geni rasa supaya ora ngobong jagat. Nah, berarti sing kurang kuwi semprong kanggo mindah geni. Lah Kang, kok malah semprong lho. Iki urusan filsafat.
dudu urusan pawon. Wis. Ayo padha siap-siap. Rasane suasana arep owah. Ayo. Saiki awake dhewe kudu nyawiji dadi saksi ben jagat ngerteni. Basa iku laku, rasa iku nyawa. Lan dharma iku dalane panguripan. Wis, ayo mangkat. Ugek mel satulito lai den sampeyan wis nglakoni kabeh kanthi tenanan nanging aja lali wong urip kudu tetep eling aja nganti rasa unggul nguasani atimu den. Aku saiki ngrasake tentrem. Aku ngerti yen tembung basa alus kuwi ora mung kang ana ing pangucap nanging kang nguripi jagat. Menika sampun tandha yen panjenengan boten mung dadi satriya nanging dados guru raos sing manah. Sedayanipun titah menika kang nyekseni bebener. Ora perlu muni, cukup anggon nindakake. Mugi Gusti paring pepadang kanggo wong-wong kang isih peteng amarga tembunge dhewe. Pepadang kanggo wong-wong kang isih peteng amarga tembunge dhewe. Dimas, saiki si Adi wis menang tanpa mungsuh, ngalah tanpa nyuda rasa. Muga piwulang iki dadi katur marang jagat. Nanging basa, rasa lan budi kudu nyawiji. Aku ora rumangsa menang. Aku mung krasa wis dadi perangan saka pangapura. Wong sing wis ngerti rasa ora butuh panggonan luhur, cukup bisa urip kanthi tresna. Krama sejati iku ora mung tembung, nanging tindak lan tresna. Yen kabeh wis nganggo rasa jagat dadi ayem. Kabeh wis katindakake kanthi becik. Satriya sejati wis panggih kasampurnan. Nanging aku isih kurang percaya. Apa tembungmu gawe alasan kanggo ngasorake tatananku? Aku wis weruh angkasa lan bumi. Aku ngerti basa lan rasa ora kudu dadi mungsuh. Basa sing bisa tanpa rasa iku ora ana isine. Nanging rasa tanpa rasa iku ora bakal dingerteni wong liya. Aku ora ngrusak tatanan, nanging rasa kang nyawiji karo kasucen. Yai Prabu, Werkudara. Bener ora bisa dijupuk nganggo gaman, nanging nganggo pangrasa. Yai Prabu kudu sinau saka iki. Nanging Koko Prabu, pilih
sedayanipun tiang menika syukur ngucap jagat menika nggih bakal rusak. Yen wong ngucap kanthi rasa tresna, jagat ora bakal rusak. Rusake jagat amarga wong sing nganggo basa halus kanggo hapus krama sing ala. Kuwi bedane. Saiki aku ngerti yen bener ora mung saka tembung, nanging saka pangrasa sing resik. Aku bakal nglakoni dharma kanthi basa kang sejati. Marti rasa martowo poso. Kowe kleru, sajane sing mbak jual. No.